Bukan sekarang. Kan udah telat. Saiki materine kebudayaan Jawi. Sopo sing ngerti contohe kebudayaan Jawi? Kula Bu, Sesha, wayang. Wayang. Assalamualaikum. Kok iso kene iman apa? Aja yele-yelan. Niku Bu, ngaputene pas ngene budal sekolah niku ban kula bocor. Pengen pamit kena aku. Iki. Nggih saya pengen kula niku. Ya wis nunggu. Nggih, ngapunten nggih Bu. Saiki gawe yo kelompok anggotane papat wong. Arep dipresentasine minggu ngarep, terus saiki nang bentuk kelompok dhewe. Nggih, Bu. Kita kelompokan ini kelompokan nggak sopan Pak. Tenang pola bisa nih, bisa asli. Bisa ngomong saya. Cek, kelompok bawahmu ya. Tapi diskusi dhisik yo karo arek-arek liyane. Olah kita begini. Iya. Oke. Ketenanan ya. Ya, mana ya, Ini golek asal muasale jaranan, awakmu golek jenis-jenisnya jaranan. Aku cece bagian dari PPT. Kalau golek urangan apa? Kesimpulan terus pengertian ini. Ojo mulan banget kok. Ya, makanya besok. Ya wis kan tak tinggal dhisik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rek, kok jalani ya kelompok mulai sekolah? Yo, gampang kok. Ya wis. Makanya kita ngatur ide. Oh, ya wis ayo. Ayo, boleh saya bersama orang? Boleh saya? Yo, saya kira mulai sak nganu lho, anak-anak sak teko lu wis gede. Yo, saya ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Piye iki masa sih aku sing maju. Yo lah, gak pernah kerjane om. Ya tapi mendak ngerti materi iki piye ditakoni gurune, ditakoni cancah bareng. Ayo. Salah dengan main apa? Lah iki sing kejar. Iya, coba ya, Dek. Wes saiki wayahe presentasi kelompok siji, tak tunjuk perwakilane Alvin karo Diki. Lho, piye iki? Waduh. Iya, coba kowe. Iya, rek masa aku sing maju. Wes kok. Wes ayo Wes ditunjuk kok. Ayo, udah. Gak apa-apa sih. Mati kosong. Aku yang gak ada di presentasi. Itu, sing maju di atas desa paling 5.000 dulu. Nah aku gak podo ae, aku mulai jadi ya bareng-bareng. Wes saiki gak usah ngomong kancane dan di presentasi ae. Kenapa calon ini gak bisa jelasin? Jesha Nikmah, apa bener anak lo ini gak melok kelompok? Saran sipun nggih Bu, adik kalian Diki mboten dugi pas kelompokan. Leres Bu, dinten Rebo niku Alvin kalian Diki mboten saged dugi. Mboten sumerep teng pundi. Kenapa kok gak bisa teko? Niku Bu, kula kali iki gerak, dadi barusan di kelompokan. Gerau ban-ban. Aja ngaku sih, aku orang dino Rebo kae nek warung. Kudune iki sing tenanan, kudu dolanan ae. Apa meneh nek kudu jeneng tok. Ibu, kula niku kali iki ten warung ngopi, kula mboten temen kelompok. Kula nyuwun pangapunten kang-kang Ibu, kula mboten badhe balen kalih. Ya wis malah njaluk sepuro oleh Jesha karo Nikmah. Ibu, jaluk sepurane yo gak teko kelompokan, gak kelompokan Bu. Ya, jangan ini. Yo, entar nyuwun yo wis sepurane. Ya, padha. Yo, ya wis ya.